kayak gini. Gini. Dit, tangi. Ayo melaku, beli angin. Beli angin. Malam ngecor kowe nge. Tangi. Ayo ngok golek wedokan, senengamu wedokan sing. Ayo. Nah, sing dipupuk lah. Pupuk nih. Ayo. Krungu wedokan jegelek ngono kok gayamu. Ayo. Ngombe secendok mendem kaya cah cilik. Saya makan. Jogos men. Ayo. Aku boleh. Tenang kok tak golekno pakanan. Wis anggere jaluk-jaluk dalan. Tapi mau abane ngono. Bakso. Ah siap, wis tenang ta. Sayo. Ora kuat. Tapi ojo iki jero. Aja mulai ya. Ora mulai, pakmu ngamuk malah mulai kok. Piye iki? Hati-hati. Dijegur iki loro. Tangi ora tunggu. Tekan. Tekan kenceng. Masuk, bro. Dirampok? Ya iya posisi. Kowe kan lagi duit ora duit. Padha iki sini. Oh. Itu penting sih. Ayo, ya. Kang. Di mana, Kang? Ono. Iki dodol wilayah sapa? Ora, Bro. Keamanan, gawe ke loro. Sing gede-gede iki setoran, Bro. Restoran apa? Restoran apa? Ayo, lagi. Ampun, buat gitu ah. Restoran pada. Mas, Mas. Bakule para lemah dit. Hei, apa ku? Iki apa iki? Hei, keluar ta? Ora, Pak, aku madai banyu. Keluar. Apa ini? Keluar ta? Keluar ta? Itu ben apa iki? Ora iki Pak banyu putih. Ben apa iki? Banyu putih. Banyu putih apa? Mungkin ada OB. Kabur.